Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang kami mengucapkan. Selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami, para insan seniman dan seniwati, panglipur hati manunggali budaya seni, warisan dari para wali di tanah Jawi. Sejati lan setia, biange sandiwara pantura, wira mandala. Yang terhormat kepada Bapak Ketua Panitia Penyelenggara Acara Sedekah Bumi Desa Jatirarga, yang kami hormati kepada Bapak Kubu beserta staf jajarannya, yang kami hormati kepada para penonton undangan, para sesepuh, tokoh masyarakat, para alim ulama. Kami mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Panitia Penyelenggara atas segala servis akomodasi yang kami nilai sangat menyenangkan dan juga memuaskan. Besar harapan kami atas nama mitra sekaligus pimpinan Wira Mandala tak dapat menyumbangsikan sesuatu hal apapun, hanya untian kata doa restu yang pangestu. Semoga acara siang hari ini bisa berjalan sukses tanpa adanya ekses apapun. Kembali kepada pagelaran cerita siang hari ini bersama Wira Mandala Sandiwara. Namun terlebih dahulu kami mohon maaf apabila di dalam alur cerita terdapat kesalahan, kejanggalan, tutur kata bahasa yang kurang sempurna, sindir yang kurang terukir. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput, alfa, noda, dan dosa. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, ini cerita langsung permintaan dari Bapak Kuwu Carsidik yang tidak bisa diganggu gugat oleh siapapun. Sekali lagi, ini cerita permintaan langsung dari Bapak Kuwu Carsidik, Bapak Kuwu Jatiraga, yang tidak bisa diganggu gugat siapapun. Adapun cerita yang diminta siang hari ini bersama Wira Mandala Sandiwara dengan judul kalimatnya Pemberontakan Bagus Rangin. Pemberontakan Bagus Rangin.
ulis karsi minangkane kang ditembangi mamaku jati raga sing hormati. Bos Bogor mama linggay kedik sing duwe kantin panorama mamai amele kedik sareng seperangkat desa Jatiragai kedik mama kunci Jatiragai kedik sareng ayah denok bunda denok Nokwati mas pilih ketik sing ananing Palembang dewe Papai Nadia bos gandung kapilayung mama aku Jatiraga minangkane kang ditembangi Kang Ulis Karsim Jatiraga dihormati ngaturakeun matur kusruh sesepuh Jatiraga minangkane kang ditembangi mamaku Jatiraga minangkane kang hormati Kang Ulis Karsim kedik minangkane kang mirengaken Kang Ulis Karsim Bapak kunci Jatiraga minangkane kang ditembangi sareng kaya dienak bunda dienak kegedi Nokwati Mas Willy minang kesingananing Palembang dewek sareng Papai Nadia gedi bos gandrung kapiluyung ora lali sareng Mamai Ayu bos Bogor dewek Mamai Jingga minangkane sing duwe kantin panorama dewe mamaku Jatiraga sing hormati. Overdone itu orang Jawa en bagus rangin tangkap shot bakal Overdone pribumi membakar gudang tuan bajingan orang-orang Jawa semuanya biadab dan keparat itu bagus rangin. Yes tuan tangkap itu bagus rangin jangan sampai lolos itu Bantar Jati ya. Siap tuan siap iya. Kalau bisa itu dipetil cekernya itu Bantar Jati. Yes tuan Overdone ayo Batur lurus selamat Batur sing hati-hati rakyat sing hati-hati sedulur sing hati-hati dibakar dulu
dongol ya. Wis Kang. Aja damel dongol das. Ayo Melayu. Siapa? Ayo Melayu. Manjingalas. Merdeka. Manjingalas. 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 Kang Bantarjati. Alhamdulillah. Raji. Kang. Dulur kumpul. Astagfirullahaladzim. Selamat. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kang. Mene dikit Kang. Dulur. Rupane aman dulu. Ya suaranya Delang. hati-hati. Cak. Sing waspada lang hati-hati. Didelang ning gone. Aman. Aman Kang. Aduh. Alhamdulillah. Delengane Wisando aman. Kang. Allah. Sekirane wis rada aman, aduh sing kepungan-kepungan wong Belanda rada mono dikit Kang. Mixer. Ya Allah. Hati-hati sedulur batur. Dihormati ngaturaken matur kesuwun dumateng mamaku Jatiraga minangkane Papa Eden Arya ngaturaken matur kesuwun. Sarang mamae jinggaya kedik sing duwe kanthi panorama dihormati ngaturaken matur kesuwun sarang Bapak Hendie kedik sarang Aan dia kedik bos Uma Dewe dumateng Bapak Jingga sareng Bapak Hendie kedik sareng Aan dia kedik menangkane bos Uma Dewe dihormati ngaturaken matur kesuwun mamaku Jatiraga minangkane Ayah Eden Arya Dewe sareng alurana noe kedik minangkane Lurah Jatiraga Dewe sing dijaluk kawan saya alurah matur kesuwun. Kakang Bantarjati. Lon. Merdeka. Merdeka. Merdeka Kang. Merdeka. Merdeka sedulur. Merdeka sedulur. Alhamdulillah ya Allah. Sebab orang anak pilihan sejene
atau mati. Mati merdeka. Kakang Banterjati. Iya. Setelah manakakan pembakaran ning setengah alas jati gudang wong Belanda porak-poranda kan. Tapi awas sing hati-hati sedulur. Ora nutup kemungkinan wong Belanda ora bakal tinggal diam. Anggone nyisir masyarakat lan sukarelawan sing ana ning alas jati. Tingkataken semangat anggone ngusir-ngusir wong Belanda sing tanah Jawa. Lamun kula kudu jujur Kang, Iya, kulaku separo putus asa. Iki delengen sedulur rakyat cuman nganggone senjatane golok Kang, klewang delengen wong Belanda Kang, ana pistol, ana meriam, ana granat. Apakah mungkin bakal bisa menang maning Kang? Ayah denok bunda denok Bapak kunci jatiragai kedik Papa nadia kedik Kirang kade bosan berkelayang dewe Sarang mameling gasing due kantin panorama dewe Bapak nehenti Sarang nadia kedik bos rumah Sampun sok Mungkin kian sing diarani perjuangan ora lepas karo pengorbanan yang sedulur. Sampai banyu mata netes beli kerasa Kang. La ilaha illallah. Beli nyangka bakalnya selamat. Ya bener jare Diman. Senjatane mung golok baberuncing. Sedangkan kula mlayu dibendrong kelawan peluru briem. La ilaha illallah Kang. Alhamdulillah selamat kabeh sedulur. Raya lalu sedulur batu. Kula Kang. Iya, nembeke bae kula lan sampean kabeh lepas saking brondongan-brondongan senjata-senjatanya wong Belanda Nggih Kang. atas pertolongan saking Gusti ingkang Maha Kuasa. Nggih, nggih. Jare sedulur kula apalah artine golok dibandingaken kelawan senjata mutakhire wong-wong Belanda. Cuman jare sampeyan ngomong aja sampai patah saking semangat. Tumbuhaken semangat yang sampeyan, cita-cita luhur yang sampeyan. Inget ta, kita berjuang titik darah penghabisan, mengingat bahwa ini satu hune kelak di kemudian hari. Senajan kula karo sampean gugur ning medan laga, ana ning paribasane seharum-harum kembang ning taman. Mama amen sarang nang wati mas wile
kedua Bapak kucing Satira kaya gede sewangi-wangine kembang ning taman tentune masih wangi masih harum tapak jasa karyane sampeyan senajan kula karo sampeyan ngletak ning Baswantaka demi berjuang kelak di kemudian hari insyaallah suhada kang minangka dadi jaminane Kakang Banterjati. iya Aja maning ning larane Kang. Sedang kandeng patine kulo siap Kang. amin ya Allah Sebab apa Kang? Demi mengko anak putu kula Kang. Lamun Belanda diumbar-umbar priben anak putu Kang. Ora enak Kang. Lamun anak putu urip serba diatur serba nurut ning perintah wong-wong Belanda Kang. Sampean guru dewek Kang. Kakat zamane wong Belanda Kang ngerampas hasil pertanian, ngerampas hasil perkebunan Kang. Kadang-kadang orang kaur ndeleng wong wadon ayu Kang. ning sapa suni diri ning saparang sang raga mamaku jati raga minangkane mapae den Arya Dewe mamaku jati raga sareng anglora nome kading minangka anglora jati raga Beli pandang kuwen duwe laki, beli pandang kuwen masih perawan. Bakal wong Belanda wis pengen karo wong Jawa kudu Kang. Biadab Kang. Keterlaluan Kang wong Belanda Kang. Justru ning lebake yen kula dadine makin watir setelah aneh pemberontakan pembakaran wong Belanda pasti luwi-luwi kejeme Kang. Rayi Ulah Kang. tentunya ceritane yang sampeyan dudu jare kanda dudu jari beja cuman katon ning matane sampeyan lan kula kabeh kebiadaban wong Belanda kang bercokol ana ning bumi Nusantara langkah lan tumindah ke sekuta-kuta raja arep sapa sing bakal bela bantu kelawan rakyatnya senantiasa penerus perjuangannya kula sarta sampeyan sedoyo habbul waton minal iman tentuna sing ditancepaken ning hati nurani sampeyan mengenang kuning Jawa gendong ayah dina kunde dino bilang pisang kaya kaca di lahir badan sarang tapena dia ketik menangkan ebus kandung kapilayo mama ya
Mane man godong delima mame jingga sing dekanten panorama sarang bapak Hendi kedik sarang Andi kedik bos komo dewe ora lali namaku Jati Raga dewe papaya dan Arya sarang Kang Ulis Arsimed kedik jelas ya batu bahwa ing satune hubul waton minal ilman dudu semata-mata cuman perlambang belaka tantune kudu dihayati marang hati lan nurani ning sampean cintailah sayangilah tanah kelahiran kula sebagian daripada iman kang tumrap ana ning sajroning dada wis disaksini ning sampean tapi hadapan para penjajah wong-wong kulit putih tanpa mengenal belas sarta kasihan depido et impra dihormati mimereja wong banten maturaken rakyat karo rakyat diadu domba wong tua karo wong tua diadu domba rakyat sing beli berdosa lan beli bersalah jejeritan lan tetangisan kapan kula lan sampeyan bisa ngerasakan kemerdekaan ning bumi Nusantara Iya ya Kang. Gusti Kang Masuk Arep sampai kapan rakyat alas Jati ngrasakaken turu lali harap sampai kapan alas rakyat Jati ngrasakaken mangan enak Kang mama linggane minangkane kang ditembangi mama nugi bos proyek kakak hormati punten Kakang Banter Jati iya sampean aja bosen-bosen anggone awe weruh karo rakyat masyarakat sing ana ning alas Jati anggone persiapaken nganakaken peperangan nglawan wong Belanda Kang nun aja sampai peristiwa jembatan Berem terulang kembali Kang Bapak Amel Bapak Kunci Jati Raga minangkane kang ditembangi mama nugi dewek bos proyek minangkane sing hormati akeh nyawa sing bergeledakan atusan ewunan nyawane manusia mati ning jembatan Berem Kang jangan bergerak aduh tiarap merdeka